mat neh mat duk alalalala ala hei kowe gelo hanya nah kowe alalalala tuk neh mat alalalala nah kowe endiki alah enggak alalalala kowe alalalala mat alalalala duk alalalala iki rak rek banget mat duk alalalala mat. Berangkat bolo, berangkat. Bertiga, satu bertiga. Bawa dekat, bintangnya lah toko-toko. Tinggal bisa. Ya, sebenarnya lagi real lah tinggal deh. Wah, kahenya. Oh, jamnya ini. Kurane ya le, tak tinggal. Kurane, tak tinggal. Bawa berangkat. Nah ini kita di sini rada agak aman badai bolong. Loh itu badannya udah kemplah. Nggak tahu spotnya tapi spotnya mana nggak tahu. Tapi kita coba dulu aja. Nanti tak tanya spotnya mana ya. Tak tanya nanti spotnya di sebelah mana. Ini masih TKG bingung. TKG masih bingung cari parkiran. Wah iya kayak gini. Oke bolo, nah ini kita berangkatnya siangan bolo, tanjir jaran mulai kriwil dintani kasan jan kau delok gak jaran sampai jam biru mulai iki jam 9:30 jam 9 kurang seberapa lo bolo kayak nyemplungnya tanjir tenan. Dus ini sama pakai untuk esen lumutnya pakai ketipal pisang yang hijau dan amunasi lumutnya masih dari kepin lumutnya terlalu sumute jauh saya tahu. Wah mantap jiwa ini kasih esennya 5 trot ihi trit tingkos kena langsung lunglap iwak tok. Bismillah. Wah wangine kayak gini alalala. Bismillahirrahmanirrahim. Mangkat tawan rawa apa penting mulih gawe iwak Allah iwak ngenteni sing mancing ya rasa semelang. Duh, yung apa cantal malam. Bismillah. Nang ketahuan ora apa-apa. Awane mergo enten-entenan bola ora karo panono ora dene. Enten-entenan. Ngenteni amat e soneh kae anjing anak amat anjing. Kon mangkat gas angel ram. Ben, tau apa? Goget iwak beluk ning kene spot lah spot saja sing ngene. Spote ngrawa. Ngrawa iki. Ayo. Nek pergerakan lagi. Kita mintip sithik mat enek mintip sithik mat. Ben wis urung. Iki rak rek banget mat. Alah iwak semene mat ya Allah. Wis ra apa lah tunjuk laris belok tunjuk laris. Aja mbok ngene lah tunjuk laris. Ben ro nyaris ben tunjuk laris. Rarusan. Wangel. Oh, muncul ya karepmu. Tunjuk laris lebih karang basek genamis. Tunjuk laris belok. Wis ra apa. Delok sayangnya masalah pes biade duk alalalala mat rene mat ihi mene lho mat lele atane yone putih jare. Oh, mamat mancing. Alah ki ndelek malan mat.
telek alah. Sorry, Mat. Sorry. Sakno, Mat. Mang mriki. Antot, Mat. Amat mancing ngawur. Ngawur narang ngawur. Alah. Lah iya. Ngono kuwi lho. Enggak ke wong toya ngono kuwi. Makat risik mah makat awan. Kon mangkat risik angel ram. Duk alah. Cuk melu dedel lele. Legek. Duh. Terus gamput cah. Mangane elit tenan iki. Segenah biabon iki bocah. Wah, tuh kena balas dendam iki. Sepane? Nang mana iki? Mau pletes enggak. Enake tenan. Halus. Seperti perasaanku ke dia. Anjay. Alah iki kena alah. Ya Allah ora kena meneh. Yo pecah. Cocah kena bal sih. Terus. Kowe alalah mat alalah mat alalah ayo waduh cantol gancuk ayo alalah sorry iki lho aku cembele mat iya aku mele-mele lho mat alalah yes halo Kevin kamera jempol atane. Ini lho cah jempol. Gawil. Oh. Wek cangkeme cah. Cangkeme meh guwing. Ini lho mat, lumayan iki mat. Lalalala. Sore. Ngene lho iwak iki, kemat cilik iki nggo tunduk laris, Mat. Penglaris, aja ditolak. Karepe langsung layar ceprot wolong nyari, lah gampang ngira. Nah kowe endi iki? Alah. Enggak. Alah. Keropiak mat. Alah. Dagu merah mat. Alah. Dah kilo mat. Iwak mat kiri lo mat. Alah. Dagu merah. Ceplek bokonge sik. Alah ceplek bokonge sik. Wis kedo panik, jane dagu merah gersak ngene. Ingat sing adoh panik. Sing adoh kono gen panik amat. Dagu merah. Gadget dagu merah ger telung nyari lemu. Nakal. Amat mulai frustrasi, dia sedang mencari lubang tarang. Mat, alah, badi dedel mat. Andir. Dedel tenan mat. Telat aku ngerekam, asal aku abot ngurung kowe kamera sik kok. Lah piye lho yo, mana-mana lho man momen lho kan lho. Ya akhirnya lupa tok legak.
nang sempat kena. Ora gelem tembak dero, Mat. Ora gelem tembak dero. Ora gelem tembak dero. Lah iku mah ya ngono kuwi. Kene gorong kilan iso e. Alah gila tenan ra ngapusi, Mat. Alah. Iki kowe. Alah gila Mat. Ya semene Mat. Alah kropyak. Kosek. Tak udut sik. Alah. Kumu kolo. Alah. Ya Mat. Alah, tuk neh Mat. Alah samene Mat. Alah Mat. Mati Mat Mat. Alah. Bener-bener le. Oh. Utek grene ku tegel lek. Karo iwak semono. Geteli. Tugel grene. Apa nah coba. Danan sik. Wis munggah loro ning kene lho. Kowe munggah piro? Lah. Mat. Hei. Kowe kilo. Nya. Alah. Yes, Mat. Kupingmu kandhane dedeng rene yo kandhane yo. Aja ning kono. Oh, iwak mene lho, Mat. Alah. Lele. Iwak kok. Mamat Al-Khatiri kandhan-kandhanane angel. Kon rene mo. Ngeyel kowe kandhane Mat. Iki kan kandhane wong tuwa mbok gugu ngono lho. Ning kono ngopo? Kene lho kampul-kampul ning kene Mesir aja mak kok. Never want you. Where are you? Mat. Nah iki Mat. Alah. Lele. Amat tengok. Kandhane ngeyel. Mat. Duk. Alah. Tajir cewek tajir cah. Genah Mat babon ra ngapusi Mat. Kowe yo ngerti lah, yo ngerti dhewe lho kowe yo. Atane wong iki madhep rene ra ngerti lho. Lah iya. Makanya dadi wong cah enom kandhane wong tuwa ora dendeng-dendeng.
mbok nggon nyamat ora apa aku. Ikhlas aku. Kon wong apian. Oh. Oke Bolo, karena udah adzan asar kita pulang saja. Lagian badainya tuh sehari itu ah tanpa henti. Seharian badai tanpa henti. Dari pagi sampai ini maghrib terasa wah lalalala iya es aduh alalalalalala mene iwa sak jos ya wis mantap jiwa wis oke emang serbu weekend isih iwa